Nggih dados ijma'i ulama niku setiap surat niku sebagai Quran tersendiri. Irung ana tenan iki. Dadi setiap surat niku sebagai Quran berdiri napa sendiri. Sehingga tidak perlu ada kejanggalan kenapa cerita Nabi Musa diulang-ulang di surat Toha misalnya, terus sekarang diulang lagi di surat Naml, kemarin-kemarin juga ada di surat Syu'ara. Terus yang paling panjang niku teng surat Al-Qasas. Surat napa? Al-Qasas. Karena setiap surat niku dalam kajian ilmu Quran atau ulumul Quran niku dianggap berdiri napa sendiri. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hayatun tegese ula khafifatun kang cepet kang lincah. Wala mongko mire sapa Nabi Musa mudbiron hale membelakangi. Maksudnya melayu berlawanan arah nih. Bahasa Arabe wala mudbiron. Walam yu'aqib lan ora bali sapa Musa. Yarji tegese ora gelem bali sapa Musa. Saking wedine Mas. Kala dawuh sapa wa ta'ala ya Musa la takhaf. Ya Musa la takhaf aja kuwatir sira minha saking hayah. Kira rasa wedi sangka ula. Ini saat temene ingsun la ya khofu iku ora kuwatir. Ladaya ana ing sanding ingsun inti sapa al mursaluna pira-pira sing den utus. Kudune wong rasul ku gak usah diwedi min hayatin sanging ula wa ghairiha lan liyane hayah. Illa man dzulama sing penting wedi, sing pantes wedi ku illa man dzulama. Ai lakin man dzulama tegese wong sing zalim sapa man. Zalimi nafsahu ing awak dhewe ne man. Summa badala mongko nuli ganti sapa man husnan ing amal sing apik. Atahu ba'da su'in kang lakoni sapa wong utawa kang nekani sapa wong hu ing amalal husni to amalan husnan ba'da su'in sak sing amal sing elek. Manane tabat tegese tobat sapa man. Fa ini mongko sak temene ingsun niku ghafurun niku zat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. Manane akbalu tegese nampa ingsun atobat ing tobat wa aghfiru lan nyepura ingsun lahu maring man. Wa adhilan nglebono sira ya daka ing tangan sira fi jebika ing dalem saku sira sak ira etu kil komisi tegese jerone utawa sakune al komis jubah utawi nggih pokoke kelambi lah takhrus mongko metu apa iki lahyat khilafa launiha khale beda warnane iki lahyat minal udmati saking kemerah-merahan nek sebab sing awale kemerah-merahan umume tangan beda iku metu dadi khale putih min ghairi su'en kali tanpa krana penyakit baros tegese penyakit baros keputihan lah itu tetep kodeyat su'aun utawi ana sinar yaksa kang iso menyilaukan apa su'a al-basar ing peningal ayat kan ngene iku kabeh hale dadi ayat fitisi ayatin ing dalem paket sangang ayat mursalan kan diutus sapa Musa biha lan ayat ila fir'aun maring fir'aun wa qaumi lan kaum fir'aun innahum satamne fir'aun wa qaumah iku kaunu ana sapa fir'aun lan sakbalane iku kaum fasikina kang fasik kabeh falamma ja'at mung semansane teka hum ing fir'aun lan sakbalane apa ayatuna pira-pira ayat ingsun mufsiratan hale jelas mudiatan tegese ingkang cumlorot ingkang banget pertelane wadihatan tur banget pertelane. Kalau mongko padha komentar sapa Fir'aun lan sakbalane hadza utawi iki ku sihir niku sihir mubinun kang banget jelase. Bayinun tegese jelas zahirun tur zahir. Wajahadu biha wastaiqonat ha anfusuhum zulma wa urwa. Wajahadu lan padha ngingkari sapa Fir'aun lan sakbalane biha lan ayat lam yukiru tegese ora gelem ngakoni sapa Fir'aun lan sakbalane. Waqat istaiqonat ha. Wastai konat halan teman-teman ngiyakini hak ing ayat apa anfusuhum awak dhewe ne kabeh wa qatis tai konat tegese khalik bener-bener ngiyakini ing ayat apa anfusuhum awak dhewe ne kabeh tayak kono tegese yakin sapa ngake ana sak temene ayat min indillah sing ngersane Allah oleh ra gelem lakoni zulman krana sifat dolime wa ulwan lan sifat kumoluhure takaburon tegese krana sombong anil imani sang iman bima kelan perkara jak kang teka bi iklan ma sapa Musa utawi iki rajiun bali ilal jahdi maring sifat angas atau sifat menolak kebenaran.
Fangdur mongko ningalono sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad kaifa kana khali oy apa ana apa akibatul mufsidin apa akibate wong sing nglakoni pengrusakan allati kang alim taha kang ngerti sira ing akibah rupane min ahlakihim kang yaiku ngrusak min ihlakihim kang yaiku ngrusak wong-wong sing kelakuane mufsidin min ihlakihim saking ngrusak wong-wong kang kelakuane iku mufsidin sing lakoni pengrusakan. Walakot atena lan teman-teman parek ingsun Daud ing Nabi Daud wa Sulaiman Nabi Sulaiman. Sulaiman sapa ibnahu tegese anake Daud. Tak paringi ilman ing ilmu, satu pengetahuan atau satu keputusan hukum bil qada'i tegese duwe seni, duwe keahlian mutusna bena nasi antarane manusa. Lan ngerti meneh waman tikitoiri lan omongane manuk wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Wa qala lan ngucap lan dawuh sapa Daud lan Sulaiman syukran hale nyukuri lillahi maring Allah oleh dawuh alhamdulillah. Utis kabehane puji bagi Allah alladzi kang faddolana kang menangno to ngeki anugerah sapa Allah nak ing kita. Binubuati kelan kenabian wa taskhiril jinni lan ngatur jin wal insi lan manusa wa syayatin lan ngatur setan. Ala kathirin ing atase ngalahno ing atase wong akeh min ibadi sing pira-pira kawulane Allah mukminina kang mukmin kabeh. Mungkin kalau terangkan ini surat Naml, tapi Allah niku mesti mbakas ceritane Nabi Musa. Nggih dados ijma'i ulama niku setiap surat niku sebagai Quran tersendiri. Irung ana tenan iki. Dadi setiap surat niku sebagai Quran berdiri napa sendiri. Sehingga tidak perlu ada kejanggalan kenapa cerita Nabi Musa diulang-ulang di surat Toha misalnya, terus sekarang diulang lagi di surat Naml, kemarin juga ada di surat Syu'ara, terus yang paling panjang niku teng surat Al-Qasas, surat napa? Al-Qasas. Karena setiap surat niku dalam kajian ilmu Quran atau ulumul Quran niku dianggap berdiri napa sendiri. Jadi mau Quran itu turun mau sak surat niku nggih pun mandiri secara makna. Niku dari segi disiplin ilmu. Terus dari disiplin kesejarahan Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa ini mboten saged. Perkarane rival terberat Nabi Muhammad niku tiang-tiang Bani napa Israel yang begitu mengagum-agumkan Nabi Musa, yang bahkan dianggap diyakini mereka jauh di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane angger tukaran. Nggih tukarane Nabi Musa, tukarane wong Yahudi mek sahabat Ansor niku. Nanti jotos-jotosan. Niku nak tiyang Yahudi munine walladzi ikhtara Musa alal alamin, demi zat sing menangno utawa milih Nabi Musa ngalahno wong sak donya. Terus dari sahabat Ansor walladzi ikhtara Muhammadan alal alamin, demi zat sing milih Nabi Muhammad ngalahno wong sak alam napa donya. Niku terus tukaran nganti jotos-jotosan. Barang jotos-jotosan Kanjeng Nabi pireng atau dilapuri, terus jare Nabi kena apa ke jotos-jotosan. Karena niki ini tuh membela Musa katanya lebih terhormat ketimbang napa jenengan. Tapi Nabi jape ya aneh, Nabi jape ya aja geman ngenyek Musa. Ya aja geman nganggep Musa iku kalah mbek aku. Piye-piye Musa itu ketika terjadi Soqotil Ula, terjadi gempa besar menandai awal kiamat. Iku aku pertama kali wong sing wis tangi. Jadi Nabi fa'ana awwaluman soiko, aku pertama wong sing tangi. Awwaluman afaqo, aku pertama wong sing tangi. Mun wae ini ngaji hadis, ngaji riwayat. Fa'idzan Musa akhidun biyatihi ala qawaimil arsy. Ternyata Musa niku bareng wedi. Niku gelantungan pun nyekeli saka napa? Aras. Nabi Muhammad itu lucu, lha ngendikan lucu. Aku ora roh ndekne wis tangi sik terus nyekeli napa saka aras. Utawa ya dekne lah, ya asline ya tangine bareng aku cuma dekne seneng kono. Iku ora jelas dadi Nabi ku ya lucu dadi. Ya pokoke Nabi nak ngendikan ngoten niku nubuwah.
Nubuwah nak ngendikan mboten kena ditebak kan. Mulane kula niku pun matur pangeran, kula nu nganti mati niku badhe cerita nubuwah. Dan kula mantep ketemu pangeran selamat nak selagi kula mulang teng putih-putih cerita logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten mek logikane tiyang LSM napa meneh tiyang Khawarid napa tiyang kaya jenengan barang benten. Kok jenengan niku ra di nubuwah blas. Wes blas. Nek gak ditobatno nggih Khawarid tenan napa? Khawarid. Logika nubuwah ngeten contone. Tapi sampean nek ora paham, ora usah nyesal. Meneh nek sampean sahabate Kanjeng Nabi nggih sering mboten napa? Paham. Pemenah terima sahabat biasa. Umar wis termasuk akabiri sahabat. Niku nggih sering mboten napa? Paham. Saya beri beberapa contoh logika nubuwah yang bahkan sahabat itu ya tidak paham. Misalnya ngeten. Orang Ansor itu kan kita tahu jasanya banyak, sangat-sangat banyak. Karena ketika Nabi diterlantarkan orang Mekah, diusir, dianiaya, sing rumat sinten? Tiang Ansor. Walhasil setelah 10 tahun Nabi di Madinah sukses, jadi pemimpin besar, umatnya banyak. Itu banyak ahli tarikh menghitung ketika Nabi haji wada. Niku yang ikut itu pun 114.000. Enggak tahu mikir ngono to, pinten? 114.000. Mulai data piye ora roh. Ngumpul KTP ora roh. Niku pun 100 itu yang bisa dicatat. Dan itu setiap bani-bani itu ada benderanya. Ya Nabi sing ngutus. Walhasil sebelum haji wada sedikit itu ada peristiwa Hunain. Peristiwa Hunain. Tak ceritani, ben ngerti logika nubuwah. Mirdas itu ya orang Mekah, Uyainah, terus ya beberapa tokoh. Itu orang-orang Mekah yang baru masuk Islam saat itu, baru seminggu, ada yang baru 5 hari, ya rata-rata 5 hari sampai seminggu. Niku ketika Nabi bagi ghanimah Hunain, niku orang Ansor gak dikasih sama sekali. Terus Mirdas, terus ya Uyainah orang-orang Mekah lah. Itu wonten sing disukani unta niku mabenal jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Dikai wedhus itu benal jabalen sekitar pinten? 4.000. Terus niki ben sampean ora di pikiran Khawarid. Ada orang jenenge Dzul Khuwaisirah, ini yang awal cikal bakal orang Khawarid. Orang Ansor sebetulnya secara nurani akal, secara logika akal dijanggal, tapi Dzul Khuwaisirah paling sinis. Muni ngeten, ya Muhammad i'dil. Niki cerita di Bukhari. Orang itu jangkat, wis mulai mangkel. Ya Muhammad i'dil, kamu itu harus adil. Jenenge Dzul Khuwaisirah ku bathuke ngecap. Senengane ya salat. Ora ana wong salat khusyuk kaya Dzul Khuwaisirah. Mau salat suwi. Abu Bakar salat wis kesel, ijek suwi salate dekne. Mulane kula mau salat suwi-suwi mari kaya wong Khawarid. Salate buwet ta. Macane Quran nggih. Dan di antara sifatnya wong Khawarid itu seneng salat, seneng maca Quran. Nek ora oleh bantah niku Nabi sing ngendikan. Tapi kowe aja ngecap nek wong seneng salat iku Khawarid. Nah, angel to urip ku angel. Mulane biasa wae kados ngaji kula iki pas napa? Pas. I'dil ya Muhammad, mat kowe sing adil. Wong Islame lagi rong dina mbok kei akeh. Sing wis Islame suwe ora mbok kei. Nabi mboten jawab, mau namung ngendikan guyon, Nabi cek santai. Wa may ya'dil idzalam akun adil. Nah aku ora adil sing adil ning donya sapa? Mosok pangeran sing pangerane percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih datar ngendikane. Ayak manuni ala ahlil ardi wala tak manuni. Wong pangeran sing ning langit wae percaya aku mimpin ning bumi. Mosok kowe ora percaya. Pun Umar usul ya Rasulullah, orang itu ngelamak sekali mau saya bunuh. Nabi ngendikan jangan. Khalid bin Walid usul, orang itu mau saya bunuh ya. Nabi ya bilang jangan. Nabi orang-orang sahabat semuanya ya janggal sama perilaku Nabi. Kalau orang Ansor lebih terpelajar cara ngomong ya, dan kalau aja apal teks hadis.
Orang-orang kayak Mirdas itu kan orang Quraisy. Orang Quraisy ternyata dari ras atau marganya Rasulullah. Mereka hanya ngendikan Hunain itu pun kawasan Mekah. Oleh ngendikan gini, amar rajul fa'adrokat huruk fatun fi ahli wa ulfatun fi asyirati. Piye Kanjeng Nabi ya menungso nek ketemu tanggane masa lalu Nabi ya seneng, terus asik, happy. Sehingga orang Ansor itu mulai pesimis, jangan-jangan Nabi itu nanti happy di Mekah karena dulu di Mekah ada masalah sehingga beliau tidak kerasan. Sekarang Mekah sudah dikuasai, pasti Nabi akan enjoy, akan asik di Mekah. Apalagi orang Mekah sekarang sudah masuk nopo Islam. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi nopo afwaja. Walhasil akhirnya Nabi itu dengar komentarnya orang-orang Ansor. Terus Nabi manggil Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah itu pemimpin Ansor. Orang Ansor kumpulkan semua. Nanti saya mau ngomong, mau memberi penjelasan. Setelah dikumpulkan di satu hadirah, niki ben sampean duwe logika nubuwah. Mun sampean nak ben selamat ketemu pangeran anut kula, ben di logika nubuwah. Logika nubuwah wis pokoke anut pangeran. Bareng dikumpulkan Nabi pidato. Pidatone lucu Nabi. Maqalatun balaghatni angkum. Apa betul ada komentar yang sampai ke saya bahwa kalian mengatakan demikian-demikian? Itu tadi bahwa saya adalah orang yang sekarang tertarik, asik, enjoy sama keluarga dan kampung halaman. Jawab Sa'd bin Ubadah pinter. Amma dzu ahlamina fala yaquluna syai'an. Kalau orang-orang kita yang terpelajar tidak komentar begitu ya Rasulullah. Kalau anak-anak muda ya mulai pecundang lah, mulai nopo ngelempar nopo mengorbankan anak-anak muda. Terus Nabi lucu, ini Nabi nyen orang yang berjiwa besar. Loh tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat-ngundat saya enggak apa-apa. Misalnya Anda bilang, ya Rasulullah kamu di Mekah diusir, kemudian kita yang rumat. Kamu di Mekah dibenci, kemudian kita yang menolong. Orang-orang Mekah ingin bunuh kamu, kemudian kita yang melindungi kamu. Tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat-ngundat saya silakan. Dan pasti semua omongan Anda itu benar. Ansor semuanya meriang, waduh. Tapi Nabi tidak duka ya tenang. Ya ora maksud-maksud no nggih duka, nggih tenang mon. Mau terus setelah itu lah ini yang harus dicatat dan ini dicatat semua ulama. Terus Nabi mulai pakai logika nubuwah. Delok wong-wong Quraisy. Mirdas bar entuk unta mulai. Aqra bin Habis bar entuk unta mulai. Wong bentuk dhuwit iku mulai. Terus Nabi mulai ngendikan logika nubuwah. Ama tardona ayyarsi annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Engko wong-wong mulai iku mbok nggawa unta mbek wedhus. Kowe iku mulai iku nggawa aku. Kowe milih ndi? Mulai nggawa aku mbek nggawa wedhus. Wes nangis langsung kowe milih mulai nggo jenengan jere. Maksudnya wong-wong bar tak kei wedhus udah mulai. Aku iku kok mulai marang Madinah nggawa aku. Maksudnya nggawa aku Rasulullah. Kowe milih ndi? Milih nggawa wedhus mbek mulai. Wah, gemilah betul jenengan. Terus Nabi ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Ketika aku urip sing rumat kowe, aku mati ya bareng mbek kowe. Wes terus akhirnya Nabi kundur teng pundi? Madinah. Semua ulama sepakat menafsirkan begini. Abu Bakar akhirnya melarat, mergo donyane dintekno nggo berjuang. Tapi Nabi ra tau dikai dhuwit. Umar nggih ngoten, mun mengkas-mengkis ya dibaro ra tau dikai dhuwit. Mergo cara logika nubuwah, wong sing biasa ngamal ben ngamale nganti mati. Ojo sampai wong kulino heroik, kulino ngamal bareng Islam menang diamali. Wong biasa heroik kok dadi pasen. Itu logika nubuwah. Lah aku yakin kirang tahu di logika ngono. Mulane ra wali-wali. Perkarane pikiran nek ngekeki akeh kudu engko akhir entuk akeh.